Siarne? Kak, sinarengan nih sampiro. Sinarengan. Oke, sesuai requestan dari Bu Erni dan juga keluarga besar, Sinarengan akan dibawakan langsung oleh Niken Salindri dan juga Mayangkara, Niken Salindri, Pelangi Audio, Niken Salindri Family, Mas Charles dan juga Mbak Nisa. Lah, sumonggo. Kadaden tenang. Sapira, Mas? Bah, gitu. Heeh. Matur suwun wis ngancani aku selama iki. Apa lagi? Kowe ngomong Bahasa plak. Iki ra itu kulup. ya apa-apa gak enak. Poso aku mau. Gila nih. Ora apa-apa. Kowe mau kok gak dibleh apa, Mas? Sama-sama gibas kowe dibelah. Wah. Matur suwun wis ngancani aku selama iki. Mas nadane Mas. Lekmu meringis baca. Wis iso saling nguat-nguatke. Mas nadane Mas. Sing salah suaramu. Hah? Salah suaramu. Aku ta. Matur nuwun. Wis keduren selama ini. Wis iso saling nguat-nguatke. Kudu wong liya sing rasana hubungan iki berlanjut. Tak mlakune ning jaga batar tanan Alah angine. saya dewasa ngenteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan. Sinarengan. Sinarengan, oke. Yuk sinarengan bersama. Nanti tua. Yuk, amin. Nanti tua bebarengan. Bebarengan uripe hanya maut yang akan memisahkan. Amin. Ada di sana. Kaya awak dhewe. Ya. Amin. Sayang
bapak-bapak. Lah iso aku jawab kuwi lho, Nok. Elek. Lagu iki Hah? iki menggambarkan tentang kesetiaan. Sinarengan.